iku dewa Dewi to, adewe ning kene iki aja omong rada anu kasar-kasar. Ade engko ditangkep Pak Polisi. Pak Polisi sugeng sonten. Pak Pak Polisi. Nggih. Ya rokoke, Pak. Kok iso wingi daluk rokokne Pak Polisi ya. Kowe engko ngono dikecek gedel cengelmu iso. Enggak, biasanya Pak Polisi kene iki loman. Loman-loman ya. Lung. Iya kaya nggonku kae ya iya. Lah iya. Lung ngono. Kaya iki barang kaya iya iki kok. Nek niki man kecrek mawon, Pak. Mbot napa-napa niki. Kenapa niki? Nah. Lah nek ora kancane sapa? Ngenenge kowe kok. Nah. Nah, ya dalan iki lho, Pak. ketek to. Mulai mere-mere. Iki ganti aku. Ya toh? Heeh. Kowe wis? Wis. Sapa? Iki. Iya. Ya iki neh. Neh, Mulya. Mulya. Kok iso. Mulya kono. Ido nih raiku. Sabar. Inna Allah ma sabirin. Sabar. Utang duit nyaur beras kayak dek bengi. Koyong ketok. Kayak ke. Ayo. Ayo. Pas jaketmu termelayoni aku hanya tak suka kenang rangkulanmu perapatan jalan mastrip saksi ketemuan iki bukan bau capek ku merati Podo rang-ratan Melok rene awasno ya. Awas. Melu rene tak tapuki kowe enggak. Kalau bone kerdus tak ijolne aku. Anakmu turu aja mbok puk-puk. Lah, rene. Tanganmu iki lho. Tanganmu lho pesing kok iso. Ampluk kok. Rene. Iso ngelus-ngelus mbok. Ah. Walah wit. Pengen nemu konti ta wit. Yo me cuculan ngumpul dik. Kok iso masalah. Wiki iki ning kene. Wong ade iki sebagai ganoan iki teman semua. Yo, kabeh terus turut pawon. Kok trutus samar bojone kok bojone. Sanu engko ngutil. Kaya duwe-duwe ya. Lah yo, rumasamu aku ora pengen. Ora pengen. Kok iso? Wah, apa? Bunda. Masalah Bunda. Ya ampun. Oh, ora ino coro keton Bunda. Lah iya. Gon kula lek nyeluk ngono.
Lah kok bunda? Puk sapa? Eh? Puk sapa? Jenenge ngati wuk bojone. Oh, alah, tak kira sapa kok iso. Iki jenenge apik, Sapa? Bunda. Bunda. Aku ya iya no. Apa? Mamah, Mama. mamah, tak celukne mamahku ya. Ngalih, tak satraksi aku. Bocah kaya brem. Yo, mama. Sakseni lintang-lintang ing tengah hewangi hati handang asmara Gusti kula paring usada bulan emai yawengi abaina sing ati memucat hati nek aku teko kendong tresno alela kabarnya tiku dewa Pinggo mlakune piye Pinggo? Bang. Bang. Abang. Mlakune piye, Bang? Piye-piye? Ora ngono wong senenganmu kuwi iki kan jalukane kan sing sak ton to. Lah piye? Aduh. Kowe kok oleh gede. Aku Ora ngono wong pilihane kuwi sing gedene sak ton niku lho. masamu aku ora ingin. Oh, kowe ki rasah melu. Kowe ki ora rasah milik. Nyapa? Lho, timbangane kowe kok geblak. Ya, geblak pisan ditipidoni. Domongi kok sok. Iki lho tak cepak ya anak-anakku sing ayu-ayu iki lho. Milih sing ndi ngono kok ya. Gak mampu aku. Lho, lah anak kaya ngene iki kok timbangane geblak kok. Wis to ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ning ngono lho, Wit. Aku kan yo njaluk Bunda. Ya. Gen wong-wong iki tepang Bunda. Lah opo basa joget suarane kok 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 kok. Ora, kok iki mbok arakno padha kodhok napa piye kok sok. Lah ngempit kodhok no. Saiki ora. Saiki gak Pret. Pret. peret. Kok ya. Lah nek dhek iki kae iso kok Kok. Oh, alah. Lah saiki ora ganti saiki. Pret. Lah ya. Pret. Wit,
Iki ngono jenenge bundaku iki. Ya. Bunda Dewi. Karo anak-anak ki ra apa-apa. Ngene iki ora apa-apa nek. Heeh. Lah alah. Loh. Lah. Wis. Ya iki lho Wit. Jan kok. Aku kok melok antri apa ora iki kok? Ya melu antri to, Aku Bu. melok antri sik ning kene sik aku. Dadah. Aku melok antri. Piye to ki? Hai. Kowe melok ora ndi mangga? Kowe melok ora? Ora. Celun. Ya, panggah kene tak anteni. Terima kasih, semoga cepat diberi momongan, sehat bahagia selalu, ya toh? Kowe mesti lebokne ngono toh? Ya wis ngene iki Wit. Aku tak lebokne ndi? Ora apa-apa. Amdi. Engke ngopo titipne? Duit tok. Ya wis, genti kowe nya. Adewi iki wong sabar. Innallaha masobirin. Sabar. Wong nek sabar kuwi bakal rezeki lancar. Wis Mas Loh. Dewi Pak sabar ndek mben ke bakul dodol es. Bakul es. bakul es. Masalah. Ya ana arep no. Yus Bangkrut. ora apa-apa. Adewi iki gak apa-apa. Dadal es ke bangkrut ganti cilok. Wit, adewi gak apa-apa. Heeh. Wong yo dikeki. Iya. Penget. Iya. Pokoknya penget, apik banget. Iya. Pekli, apik sekali. Iya. Wis pokoke yo ngono kuwi. Adewe ora dikeki apa-apa yo Wis ora to apa. tenang lah. Ibarate ki sing duwe Iya. manten ki sing duwe Tenang. hajat ki rencange adewe. Koncone dhewe ya to Pak Koncone Polisi. dhewe. Iya Ora to. apa-apa. Tapi ya umpama, iki umpama lho. Piye? Wong ya ora wong jadil Ah, ah. dilungi, Iya. ora ngelungi adewe. Ah, ah. Kebacut. Banget tenan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya aku ki mbiyen ngene wit tak critani. Piye? Aku mbiyen ning reokan ning sawan Iya. ngono ya. Heeh. Ya adus karo Cah Mas loro, Tondi ki iya wong toh. loro. Sabun. Maem ya wong loro. Sabun siji Siji di wong ki wong loro. loro. Jus ora apa-apa Jan. lah. Ora apa-apa nek kowe tapi yo Umpama iki. iya umpama. Ade ngentek arek ngenteni umpamane lah ya. Umpamane iki Dadi kan ngene iki lho. umpama Nah. anu kan Ngene iki nek umpamane. nah nek ngene iki yo Mas Yo adewe iki yo matur suwun. matur suwun. Dadi Mas Tondi iki tepo slirone iki Tepo slira. Jan. Yo ora apa-apa nominale Ora kan apa. limone kan padha. Dadi piye ya? Dadi Yo. ngene wit. ngapunten bilih enten sing beto PPO. Wis Kula wis. nebe masuk angin. Yo ngene iki lho ora apa. Heeh. Wong pentinge sing ngarepe iki padha. Iya. Biru limone Limo, padha. limo, heeh. Nole iki yo enek Loro. loro. Wis ora apa-apa. Ora Mugi-mugi apa-apa. didongan rezekine Wis lancar. lancar. Tapi Iya. ning Ning. kebacut Dan nemen kok. Bangeten kok. ya aku ki jane iki sebagai kanca ki gak njaluk duit. Tenen ora lho. Adewe ning kene iki golek seduluran. Dulur patut. Wong ade iki ning kene iki golek dulur iki Iya. Mas Tondi. Mas Tondi ra. Bisa anggap yo masku dhewe. Sopo to Mas Tondi? Sopo to Mas Ngono lho. Tondi? Wong mengung ngulon Mas Mas Tondi. Tondi. Iya to. Mengo nengen, Nah, mengo ngarep Mas Mas Tondi. Tondi. Mengo mburi Mas Tondi. Lah kok Lah. 500. lah iya kok bangeten. Wis ora apa-apa. Gak apa ya? Iya, engko anu engko nek mburi dirasani. Oh, ya. heeh, Ora iya, apa-apa. Dene anu 500. Heeh. Mosok nyawar 500. Lah iya. Mas Tondi, Apa? Ambune berambang. Gitu. Susuk. Ayo. Tambahi. Ya Allah. Timboi Starlet. Yo ngene wit. Ngene tak omong ngene. Adewe iki ning kene iki nggur tutur-tutur. Iya. Ibaratnya yo Mas Tondi tukang mancing, kowe dikei Iya. starlet ya ora apa-apa. Oh, muga-muga ya rezekine Muga-muga ya. lancar iso nukokne Starlet. Starlet. Iya to. Muga-muga iki empan kira. Pan teko pendak esuk. Dadi umpama gak entuk 50.000 ya ngingeti kambangan Iya. starlet iki Iki. empane ya gak apa-apa. Pan mumbul diamuti, pan mumbul diamuti. Mosok ra wareka. Warak. Lah iya. Wis ora apa-apa. Matur suwun Mas Matur Tondi. suwun Mas Tondi. Terus mugi-mugi Iya. dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. amin. Wis cukup semono 500 sok. Matus. Kowe ndongane siji kas 500 sok. Amin. 500. Sing 50-50 ngene. Aneh. Oh, ndongane. Ojo am.
Tunggu iki. Cah. Aja mbok sia-sia, engko nek nangis lu angel, engko nek ngeneng-ngeneng kok ya. Wis. Terus munyuk sitok kae piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Mas Todi dan istri sakan keluarga diparingi rezeki sing lancar. Sehat walafiat. Seger waras terus. Selamat dunia dan akhirat. Sangune Siti Ingkas. Wis. Bang. Oh iya. Iki enek ganoan kon. Rene. Adine Ambon. Nyampok yo. Apa to, Bang? Nyapa? Alah 500 sik leh nyeluk ping selikur. Mosok apik. Lah aku kira-kira diceluk ora? Lah iya. Nggih. Mugi-mugi Mas Tondi dimut. Enggak maksud iki tarlete iki lho. Tarete. Heeh. Kowe arep kono. Om Tom. Lah iki lho diceluk aku. Sik. Enek syarate. Piye? Wong iki enek syarate, wong iki nek arep njukuk duit iki enek syarate. Wong kerja ngene lho, dilokne wong kerja ngene, bangunan kae. Yo. Dadak nguli sik. Yo. Kaya dhewe iki dadak jukir wali sik, terus oleh kaya. Lah iya. Lah kowe penak men rono njukuk duit. Krungu ra we. Kocok. Enek syarate mubeng. Heeh. Rono. Ya, terus? Celeng nih di. Leng rene leng. Sampluk pisan niku. Rono rene terus rono. Oh, rono. Mubeng Ya. rono. Ayo. Ayo. Sik. Lah kok penak men kok ngutil rokok. Wong kok iki rokoke Pak Polisi. Lah ya, kok iso koe. Jeblok rokoke. Rokoke jeblok lho. Rokok. Wis biru padha. Mateng aneh.
Iki padha birune. Ya toh. Sorry Pak Kelet. Deh. Cek lah. Rokoke Pak Polisi. Lah ya. Kowe dikei Mas Tondi. Biru padha birune. Biru. Loh, alah jabang bayi. Apa? Apa? Iki lho, Apa? stopper. Lha iki ora duit to? Murah stopper iki lho. Ya goblok iki kowe, ndek iki dadak rono berubah neh goblok e. Jabang bayi. Kowe iki rene langsung rene. Ning kono berubah. Balik no rono jare. Balik Ora dadi duit. Oleh Suryane. Piye-piye. Jare kon mubah. Anu, nyuwun sewu, Bapak Polisi. Niki nek jenengan niku mang todongi bedil mau niki. Lah mosok ngutil wani ning nggone polisi iki lho. Ora ngutil aku liwat terus dilungi. Balekne. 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 Ijol sampurna. Ya ya. Langsung hari ini. Lih. Ijol sampurna goblok wito. Wong tuwa goblok iki nang. Ijol ya Allah goblok. Ngene langsung ijol sampurna ngono kudu. Le. Mbok baleni neh. Kudune wingke kok kene. Kok kono balik neh. Lah kowe sing marahi. Dewe. Kok wis. Gedang. Ya wis, itu apa? Sijine, tangane. Sijine, lah sijine. Ini. Dua-duane. Nah. Walah timbel. Wis. Bacot. Ket mau kok luput ya to. Wong iki dadi wong iki sing anu to, Sing starlet. Makane wingi kadohan menggokmu. Langsung rene zut ngono lho. Karbon mic. Lumayan digolek wader pari. 0,3. Ya golek melem karo Tito. Lha iki regane muni lho iki. Ngawur rek. 10.000. Lah 10.000 karo 20. Heeh. Piro? 35. 30 hari iki. Iki separo iki. Wis separo piro? 20. 15. 15 berarti 50. 50. Ya pas. Gak mbok beki to Pak ben genep. Kok iso kayak nyanyi-nyanyi. Ben genep Tok e. Nggih, iki kayak bar ngono ade iki dijame kayak didum. Ya. Kayak iki bar iki barongan. Oh, barongan. Macane 4. Sik tak aku diawe neh. Oh. Delok kok kono aja mbok alih, delok kono ae. Nyapa? Apa? Kok iso njaluk pulian iki lho? Kok Piye Wit? Piye? Kelane piye? Untumu ning ndi ngono jare. Lah ya untumu loro tok lho kok iso. Kok untumu ning ndi? Tak kumbah, rong resik, tak tinggal ning ndur gendeng. Ayo iki ganti barongan. Ayo satu. Wis genah. Positif A1 iki. A1 nek iki. Ayo. Terus suwun Pak Polisi Suryani. Terus Tambahin tambahi gayan wi yo. Ayo. Ayo.